Pun ngantuk? Gak semangat. Pun ngantuk? Pun ngantuk apa derek? Enek sing pun, enek sing derek. Sing pun ngantuk nggih monggo mantuk tilem mboten napa-napa. Masih kula nggih ndang mulih wis dibayari kok. Terus sampean ngenteni sapa? Nah, karek ngenteni kula tok to. Masih ngantuk ya diempet. Pompong bengi niki sedekah. Rasa syukure monggo dicurano. Engko nek sampean mulih turu, menesuk gak petuk warta, ngipi sampean. Go wetun mang bengi sing ganteng warta gak aku wis mulih. Saiki tambah ganteng jarene. Fotone tapi. Cak pira, Cak? Bengi oleh undangan kok rebelo. Kok rebulo. Hajate sedekah desa. Kate mulai turu. Setahun sepisan dimeriah-meriano mergo rasa syukure nanggone sing kuwasa. Amin. Suwek sampean. Banteren aku rek. Loh ya temen bolong. Loh kerutuk jarine. Kurang ajar pajak kendang ini. Kelambi reng ketok kaose senajan aku gak patek ganteng ana brengose. Pinara ingkang sekeco amirsani pasugatan kula iki hajate sedekah desa mula setahun sepisan gak oleh no rasa syukure nanggone sing kuwasa. Muga-muga mari nylameti bumine diparingi panjang. Ayo Allah. Ana sing ngarani dolor sedekah bumi mula setahun sepisan gak sampai Allah pangeling-eling para regenerasi uga kanggo ngurmati sesepuh sing wesu awar iki. Ana sing ngarani jarene nyadranan sampe
golek dana dolor aliwat tarian kanggo nanggap campur sari awanta ayo apaan ana sing ngarani jare malam tasakurane masyarakat rembulo sapirang-pirang rasa syukure nanggone Gusti Pangeran muga-muga mari nylameti desane kabeh diparingi seger kuwarasan pilihan kepala desa iki yo wis kate teko kanggone masyarakat Lamongan kabeh wis toto pesta demokrasi yo Pancasila mulane ayo padha disuksesno pendaftaran pemilih uga wis diwiwiti dulur sing lunga adoh ayo padha dikabari kabeh ae aja ana sing kari kanggo nyuksesno pesta demokrasi iki senajan beda pilihan dulur iku gak apa-apa sing paling penting kudu padha iso njaga persatuan lan kesatuan aja nganti dilalekno iku mono kunci kemenangan kita tanggal 15 bulan songo pilihan kepala desa dileksanakno mula masyarakat Lamongan aja nganti dilalekno lanang lan wedok enom lan tuwa mula kabeh ayo padha teko bengi iki dulur nanggap campur sari sedekah desa tayo barek campur sari hiburane dulur sedina suwengi muga-muga mari nylameti desane kabeh diparingi rejeki amin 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 ya robbal alamin alhamdulillah irabbil alamin dene napa kula pribadi Cak Warto ngucapno syukur alhamdulillah mergo sampean paringi rejeki luwe-luwe panjenengan sing bengi iki kelangan rejeki kanggo mriyano hajate sedekah bumi sedekah desa
rasa syukure tambah luar biasa. Ya wis muga-muga masyarakat Rebulo sing bengi iki rasa syukure lahir tumusing batin, senajan kelangan duit pira wae sing penting ikhlas. Sapa wae sing gelem kelangan ikhlas insyaallah tambah ditambahi rezekine. Luwe-luwe panjenengan bengi iki kenek tarian pira kanggo nanggap tayub, kanggo nanggap campur sari sak orkese. Masya Allah, pira ya tanggapane, pira ya tariane warga. Umpama enggak ada rasa syukure kadang-kadang ditarik nggih angel. Tapi nek masyarakat mriki kula percaya rasa syukure luar biasa. Ya wis muga-muga liwat sedekah bumi iki tahun iki 2019 tanggal 10 bulan 7 2019 muga-muga masyarakat Rebulo mari nyelameti desane, mari nyelameti bumine, masyarakate sak perangkat desane diparingi panjang umur, tambah akeh rezekine, ado bila ini Allahumma amin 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 ya robbal alamin. Dekno Mas. Nah, Cak Gepeng nang tak tokne. Jarene wong kene nek gak nanggap Dika Indra sedekah bumi palang gulune pedhot jarene. Ayo Mas gulu pedhot. Asik. Dika Indra, Bro. Asik. Asik. Iya tak pikir nanti aku apale kaya wong kentir. Wite klopo Mas arane kudu nek disikar ati para dadi pitu. Pancen riko tresno karo aku nganti aku awakku dadi guru. Asik yo yo rande isin. Penak opo? Ora ditabuhi kok iso. Penak opo kon niku? Wong wis ora ditabuhi barang. Delok nrungokno kaya kentongan tuk. Tuk. Kaya gendone sapi tuk. Lah kaya apa? Gepeng. Wis nang leren kok iki. Ngono. Kok awakmu ya apa sih kon niku? Lah nyapa ngomong joget nggo kentongan. Ya kon joget ora dikendangi ketarane gak ndek isin kon niku. Ya babah banyak kendange wis ket awan mang. Ah telungane awan dhewe sing lagi teko ngleter ditutupno. Ya ngleter tapi ya ndelok sikon to Mas. Sapa sing oleh didelok sikone? Lho. Sikon iki apa? Sikon iki situasi dan kondisi. Lah ya masyarakat kene situasine seneng joget. Ya iya to, suasane tertib, aman, terkendali. Lah awan wis diserempeng tayub. Tayub patik tandake Mbak Wari sing teko Bojonegoro. Lah iya, tandak sing kondang. Nah, heeh. Tung juta 250. Pira? Tung juta 250. Tabuhane tung dak dak tung tak tak tung dak dak tung. Dagelane 225. Sapa? Tukokno beras tung kilo tung on.
oleh tungdok. Modelmu meringis ndudukno untune sak genteng-genteng. Lho untu sak genteng lah usuke sak pira? Lah apa katik mikir rusuk barang? Wong ngomong kok ora ditata sing apik. Bengi iki ayo ngucapno syukur alhamdulillah. Wis pirang taun awak dhewe ditekakno terusan peno. Aku gak. Peno kan wis terus-terusan ditekakno. Enek ping 7. Awakmu dhewe ya gonta-ganti ndas. Kok gonta-ganti ndas, campur sarine ya pancet di Kaindra. Pancet. Tapi kan makesute sing ngepur kuwi gonta-ganti. Lah ya aku lagi pisan iki. Lah aku kaget mat mlebu kene iki mang. Lah nyapa kaget? Padahal Lamongan iki umume dalane mulai teko pasar Ngimbang. Ya to gak? Iya. Sampai Mbeluluk sir. Wis berkat kemampuane para pamong-pamong. Ya iya to. Ndradah ngulon sampai muda. Modo. Kok ndradah ngulon sampai muda ya apa? Kene iki lho desa kene iki. Modo. Muda kok. Modo. Ombo tulisan nok bukuku muda kok. Lah apa kolorane pedhot apa piye? Heeh, sampai kuno isir. Lah iya, aku lah kaget to, Mas. Padahal Lamongan iki kemajuane pembangunan luar biasa. Pesat. Basa aku menggok tengah jagung-jagung, menggok ngiri. Walah kok iso njublang. Kate ditanduri gedang. Wong dalan kok jublak. Basa teko kene nggone endi, Mang? Geraman mlebu rene wis cor maneh. Penak. Terus mari ngono cor. Dirabat beton. Dirabat beton. Lah sing mangan tewele sapa? Kok iso embong kok dicuki beton iki lho. Gepeng. Maksudnya dirabat beton. Nah iki lak paping. Iki paping. Sing parah dicor. Dirabat beton jenenge. Aja wong desa ngarani dicor. Lho dirabat beton ki cor. Jenenge beton. Iya. Oh, Mas Jabir. Gak iki sing bengak-bengok. Mikir entek batune. Lah kok entek? Lagi bengak-bengok. Penggaweane dhewe-dhewe. Lho ngono nek nampa rezeki ya pulang. Kuwi aja duwe serpan intil-intil. Apa? Entek ket sore meng suarane. Peno iku iso-iso ae. Wis babah cek padha mabur dhewe-dhewe. Iya lah meneh kan pindah to, Mas. Pindah nanti meneh. Lho meneh ku mosok lali sampean. Mojokerto. No nggone Sumombito. 2 dina nang Mojokerto. Iki ya ben nang Sumombito Mojo Agung. Terus tanggal 17 nang nggone Selegi. Anu ngene Selegi. Nah, terus niki meneh sekolah padhanan mulane nyusu. Ya iya to Mas, iki cek sekolah kabeh jare. Sekolah gak njaluk pake bayar dhewe. Alhamdulillah gak dadi gawene wong tuwa. Gak lah iya. Mulane bolo-bolo kene mbok menawa duwe anak, duwe putra sing kagungan bakat seni monggo ditemplekaken ten di Kaindra. Kok ditemplekno? Maksudnya dielokno. Oh, dielokno. Heeh. Ngiras ngelatih seni. Lah, tepake golong kaya wong budal kebanjiran. Alah sing kok iso budal kebanjiran kok niku. Sing cilik-cilik di sekolah kuwi meneh sekolah. Sing karo bojone teko omah sulak gupuh ndoki. Apa? Apa sih kok to? Lho, ninggalan sing sekolah kan gupuh menesuk nang mlebu sekolah. Iku mang di SMA kelas 1 lagi pendaftaran iki. Ya iya Cik daftar iki. Lah sing duwe bojo ya gupuh nang mule. Nang mule perlune nerusno tinggalane Mbah Nang. Lho kok terusno tinggalane Mbah Nang? Lah iya warisane Mbah Dok. Teko omah nang kene ndoki. Koni modelmu kemeruh kon niku. Aku wis paham cah ngono-ngono kuwi. Lho kok paham? Pokok mlakune sangkuk ya kulino ndoki. Kan kok apal sih pengen ngono. Awak dhewe. Berarti ya jek awas ya sampean ya. Lho aku lho jarak kene 8 meter 10 meter 12 meter paham. Ra ngandel. Lho kok ra ngandel. Sing iki pira sih? Situk. Iki 2. Lah iki 3. Salah. Kono jare 12 meter 10 meter cetok. Kene kono paling 2,5 meter iki. Wah, 3. Loro, aku iso 3 kon.
1 2 3. Ya salah. Lah kok tak salah? 5. Lulu. Lah kok 5 karuan 3? Sing 3 ngadeg. Terus Sing 2 lungguh. Lho. oh kemeng be. Padha karo sing nontoki lho. Ya tak. Apa kok iso driji? Ya padha karo sing mirsani iki enek sing lungguh enek sing ngadeg. Nek sing ngadeg Ya berarti 5 to. Ngono jare cetha. Lah driji enek sing lungguh. Lah iki enek sing kate gulung. Lah ya wis pegel ket sore mang ngleter jare. Jeberi wong budale ket sore obrak-obrak tanggane. Nang ayo Yuna budal teko kene kudu mapan. Niku. Nek ngono ku ya gak 3. Lho, 5. Gak 5 6. Kok iso 6? 1 2 3 sing ngadeg sing 2 lungguh 5. Lah iki gagange. Piro? 6. Ya gak 6 ya gak cetha kon. 6. Alah ya 7. 7 ndi? Lah iki wite iki. Oh ya gak 7. Piro? 9. Lho, lah kok 9? Oh ya T2 kuwi. Ya gak 9. Piro? 10. Kok iso 10? Lah iki pange iki. Sing ndi? Ha iki pange iki 1. 10. Heeh. Oh ya 12. Lah sing 2? Woe kuwi. Wo sing ndi? Golek ana nang nguri kono kok methukno. Enak kene ya ulap Lampung. Woe wong iki jambu rong uwah iki. Jambu iki rong uwah. Lah nyapa kok mrambat rono? Lah jaremu woe. Woe ya gerombol no sandinge kuwi. Oh niku peringisan ngono niku. Ah lha diomongi aku lho sajane gak teko rene. Lho lha apa iki tanggung jawabmu iki Mas? Nek sampean gak teko masyarakat kene gelo, getun. Lah iya berhubung maine nok rebulo tetep dhewek teko. Lah persoalane apa sih Mas? Bojoku no rumah sakit wis 5 dino. Ya Allah, lah ngono kok gak ngabari aku. Lah nyapa? Loro apa Mas? Operasi ta? Alon to dhisik. Sing ngomong loro sapa? Lah jare wis 5 dina nduk rumah sakit berarti rak loro anu ta sesar ta? Sesar lak dibedel. Beke tambah anak sesar. Oh wis ora gawe anak wis tak buntu kok. Nganggo apa? Nganggo boto. Disemen. Disemen. Ya terus dipecor petuk beton kuwi mang. Wong bojone rumah sakit ra enek sing ngomong loro kok. Lho lan rumah sakit iku terus nek gak sesar nek gak loro terus lapo Mas? Nyambut gawe nang rumah sakit. Gak loro. Ora. Wis mang dina iki ngono lho. Oh, bidan ya? Oh, jek sak ngarepe. Bidan ya trimo kongkon-kongkonane dokter. Iya. Perawat. Perawat tambah sak ngisore bidan ku to. Oh. Tambah ados aku Dokter, bojomu dokter mesti. Dokter dihormat nek bojoku. Kuwi jek nang gurine bojoku. Masya Allah, gepeng dagelan iki lho. Dulur ngapunten nggih. Perawat bojone duduk. Bidan duduk, dokter duduk. Terus bojomu bagian ngarep apa? Dodol pecel. Ngarepe dokter. Dokter trimo nang jero rumah sakit ya bojomu ngarepe rumah sakit. Ayo nyambut gawe gak paling ngarep. Dodol pecel. Lho, Oh, campur penitipan sepeda iki. Iya, campuran sip barang kuwi kok. Kiroyokan berarti ya. Lho, gak. Wong bojo di rumah sakit bagian ngarep bakul pecel. Ngono aku dilokno marang tuwa. Lah dilokno ya apa? Perkara bojoku wayah dodol pecel wayahe mulih gak tak susul. Lah kok marang tuwaku muring-muring marang tuwa wedok. Ya bener to Mas, nyuwun sewu lho ya nyuwun sewu. Sampean rabi ku dienakno karo marang tuwa. Ya to gak diparingi dana rasa sing paling mulya nduk donya. Lah nek sampean wayahe nyusul gak nyusul ya lha ini koyo diange sapi ya rek. Lah didelok kok dodoan kaya kobongan ngono. Lha iki do rokok disep kok wong nyedot mbok ya alon-alon miji-miji ngono. Nyedot serempeng kemedul. Lah kuwi mulane rambute irung abang. Mergo kena beluk iku mang ya. Lho,
Nyuwun sewu ya Mas, nyuwun sewu. Ngapunten iki mumpung eling cacak iki mang liwat kene. Ya tolong tah rokoke dikurangi. Soale ganggu kesehatan. Aja akeh-akeh rokok ganggu kesehatan. Iso paru-paru, merambat jantung. Contone kaya aku, kesehatan tak belajari. Rokok biasane mempeng aku. Iya, saiki prei ya. Saiki nggal situk tak sudo. Ya berarti dikurangi. Tak kurangi nggal situk. Nggal situk. Dadi sak cepet tak jupuk nggal situk. Entek njupuk nenggal situ. Suwe-suwe ya sak cepet entek engko tuku neh. Kan ngurangi nggal situ. Ora kok sedot bareng. Ora ya kaya diang ngene iki mang. Kon niku ngelingno apa tambah nyontoni kon niku. Nek aku ngelingno insyaallah sapa sing gelem ngelingno kancane oleh ganjaran, oleh barokah. Mbok digawe gak digawe insyaallah wis oleh ganjaran. Dadi sing gelem ngelingno kancane oleh barokah, oleh ganjaran. Ganjaran. Saiki sampean wong Islam. Oleh ganjaran ya jelas to. Gelem ngongkon oleh ganjaran. Contone kaya masyarakat kene iki ya. Dikongkon nyambut gawe. Nyambut gawe. Ginanggap sedekah. Sedekahan. Setahun sepisan kena tarikan 150 sampai 200 paribasane. Setahun koyone jagung tok iku lho masyarakat kene tak hitung aku liwat jagungan niku mang. Paling wong siji panene paling gak jek 7 ton sampai 10 ton sampai 15 ton. Mergo jagunge metu. Lah iki kelangan dhuwit 200 sih padha karo sedekah Mas. Kuwi oleh ganjaran. Oleh ganjaran. Ngongkon nanggap Dika Indra ya oleh ganjaran. Oleh ganjaran. Saiki nek wong ngongkon wong sembayang oleh ganjaran pokok. Ya oleh to Mas. Oleh. Ya gendeng nek ngono. Lho, kok iso gendeng ya apa sih? Ngongkon wong sembayang ya oleh ganjaran tambah barokah iku. Didono dalan sing apik kok pentung malaikat kowe. Lah lha apa? Lah nek wong sembayang lagi Allahu Akbar kok mbok kongkon lho Gus tukono rokok. Gak dihukum malaikat kowe. Wong ngongkon wong sembayang ya oleh ganjaran. Oh, ngapunten nggih, ngapunten. Mungkin umpami kula jelasaken mendetail kan mboten penak wong panjenengan nggih wong Islam, kula nggih wong Islam. Sing tak karepno Mas nyuwun sewu, mbok menawa enek sing dulur sing gorong lakoni sembayang iku dijak. Oh, siji ngongkon karo ajak-ajak. Oh, ki lagi Allahu Akbar mbok kongkon Gus, tokno sapiku ngono ae. Ayo tambah karep sampean ngono ya. Nggih, ngapunten nggih, Bapak Ibu mungkin panjenengan nggih pun pirsa timbang ditanggapi marai rame geger ngeten mawon, sing waras monggo ngalah. Nggih, ngoten mawon penake lan apa kathik bingung-bingung. Alon to dhisik. Kok gak penak atiku? Lho gak penak lha apa? Kok sing waras ngalah. Lah iki nang dhuwur mok wong loro. Lah iya to. Iki pilihane di antara waras karo gak. Lah iku lak urusanmu. Sing waras sapa? Aku to. Oh, wis mbok pilih sik. Engko jelas wis temok ki engko. Lah iya ngene lak wis seru to. Endi sing salah, endi sing bener, endi sing waras, endi sing gak waras. Lah sing gak waras. Ayo awakmu. Lho tenan. Aku wis krasa kok. Lah terus wong gak waras sih berarti gendeng. Wong gendeng gone nanti. Sumber porong to, Pak? Waduh, men. Ya iya to. Lah bolo-bolo iki nenek keluargane sing kena sarap, ya to, Kak. Langsung ego nang porong mesti waras. Nang Rejoso Nganjuk waras. Lah sampean kok paham ping pira nang porong? Ping 3. Oh, dulur niki kumat ping 3. Aku sing diarani gendeng urung rono kok. Berarti aku lagi kate ngawiti. Sing nemen sampean. Sing gedeng sapa? Sampean sing nemen. Berarti sampean rene golek tularan. Ayo nulari awakmu. Modelmu. Wis ora ngurusi kon wis. Wis aja melok aku tak nyambut gawe dhewe-dhewe. Dhewe-dhewe piye orene cakepane wong loro bayaran sing nggawa sampean kok. Katene dhewe-dhewe kenakan sampean bablas mulih lah dhewe. Lah iku lak urusanmu to kok. Iki urusan dhewe-dhewe. Wis ngapunten nggih, ngenten mawon niki hiburan mawon wis mboten ngurusi niki pun. Wis kula tak nyanyi dhewe sing penak pun ngoten mawon. Penak wong loro. Penak wong loro. Iso kon. Lah masih wong urip alam donya meteng ijen iso.
nek gak wong loro. Lah kok iso ngarani meteng wong loro iku? Lah pating peruntu ngono palian. Lho iso songo barang, pating perentol nang kene barang. Anggitmu iki udun ta? Maksude wong meteng kuwi nek gak nek bojone ra iso meteng. Lah sampean ya ngono melawak nek gak nek bojone ya gak penak. Sapa bojoku? Dhewe. Mah padha lanange kok. Mah aku wis duwe bojo dhewe lha apa bojo awakmu? Bojo ana omah lah aku mbok atur ya kena. Tukang ngatur tibake nggih. Ngapunten nggih nyuwun sewu panjenengan niki sing mirsani Bapak Ibu, mbok menawi enten sing ngamil, bobot panjenengan kebuk nggih, ngapunten. Nek lahir procot kaya kula sing mboten masalah tetep ganteng. Disawang tetep ganteng manis. Tapi nek niru gepeng sampean tingali brengose. Lah, nggih ta? Percuma nek gak dikebuk lahir langsung brengosen. Lah urung meteng urung dikebuk wis brengos. Sapa? Takono bojone Gusti. Engko paham Gusti. Oh niku peringisan. Sing nyanyi ya, nyanyi iso duet ya. Oke. Duet apa solo? Wis duet. Apa? Duet. Nek selo lak sing iko solo. Heeh. Karena aku selo. Tetap selo. Sangat selo. Gepeng mendulu. Mripate sakalo. Kowe kaya grenduwo. Bojone Dalbo. Dalbo ki sapa? Bojone Gendruwo. Oh, aku kaya Gendruwo. lah dalbone. Dhewek. Dadi bae loro. dadi wong loro ya gendruwo mbek dalbo ngono ta. Heeh. Mita-mita jawab bayi lanang wedok, ya Allah. Kancane sampe nyebut. Ayo nyanyi barek aku. Oke, sak jalukmu. Ayo, lagu disco Jawa. Ya. Ya. Disco Jawa, disco Lamongan, Bojonegoro monggo. Bisa ya? Oke. Ayo Mas, kendangnya Mas. Ayo. Kendangnya ngerti tagak iki? Ya biasane Mas. Yes, ayo coba, ayo. Pelayan-pelayan gak iso ya panjak ket mangkok lungguh. Sehat ngono lho. Sapa? Panjake lho kok mulane ngono kok gatene gak setruk. Mbok budal manja nami tengok-tengok tinggal pelayon. Tengok-tengok jemberi wong. Kaya dagilane pelayon rono rene. Kok lho lah nek pelayon sing nabuhi sapa? Ngono diarani gak waras, gak gelem. Ya niku Diarani gendeng gak gelem. Ayo Mas, kendang koplone. Jiro lupa. Hei. Asik. Asik. Hoi. Hoi. Asik. Hoi. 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 Asik. Joget iku. Gak ngunduh kates. Lah kok ngunduh katos ya, Bang? Wis gate polah wis langsung angkatan lagu. Lah musiknya kan ngono to dihotno to, Bang. Musik pisan jenenge musik. Heeh to. Musik loro musik kowe. Lah dijogete dicajakno dipadakno karo kendange ngono lho. Karo pola. Karo drame. Sik ngetokno keringet. Cek ngetokno keringet. Oh, tibake warta iku masih ditanggap pira-pira gak rugi nyambut gawe temenan. Ngono. Ngetokno keringet sing ganti lara kencing maneh. Iya. Oke. Iso tak gak? Mbok iso mbuka. Iso. Iso? Gak iso. Gak iso. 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 Ayo. Iso tak gak? Iso. Gak iso. Lho. Iso to monggo Mas. Ayo Mas, Jiro lupa. Hei. Asik. Hei. Yo. Hei. Ika Indra, Bro. Ayo, Bro. Asik. Dayo teko. Endi? Tamune teko. Endi? Lho. Ket mang yo iki wonge. Lho lha iya sing nunggok iki padha karo tamu, menghormati aku mbarek kon. Sing mulai ya babak wong pancene sedina sewengi wis nduk kene jare. Alon to dhisik. Dilagokno. Diarani teko ya lagi gembruduk teko iki wis nelateni ket sore. Lho lha ya iki sing jek nunggu iki diarani dayo tamu. Lah jawabku ngono mung salah. Tamune teko beberno kloso. Lah, Endi mung salah? salah.
teko Gelarno Kloso. Gelarno Kloso. Oke, Bro, monggo. Ayo. Hei. Asik. Hei. Go. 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 Ho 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 ho. Asik. Tamune teko. Gelarno Kloso. Klosone bedak. Obongan. Kok diobong sih, Peng? Isini. Lah apa kok isini-sini ku? Kloso bedah kok Sugono Daya. Obong ae. Iso parian tak gawe, Peng? Wong kene nggone wong tuh. Lah apa kok Kloso bedah Sugono? Maksudnya saking penontonnya tamune akeh, masih bedah ditambal jadah lah iso to, Peng? Lho, gak diobong. Ya lah apa diobong iku? Ditambal jadah. Tambal jadah. Bae jawabku ditambal jadah. Ditambal jadah. Oke, iso. Iso tak ga? Iso. Klosone bedah ditambal Jadah. jadah. Ayo, Mas. Hei. Asik. Dika Indra, Bro. Asik. Ho ho. Sik. Tamune teko. Tambalan jadah. Kapok ya wis ben gak iso mlaku. Lah kok ditambal jadah tamu? Lah iya tamu teko langsung tambal jadah. Lah gak iso mlaku no, Peng. Babah mbok kongkon nek. Lho. Maksudnya teko ngarep. Moh aku kok ngarepe nak kok nguri ngono lho. Lho, maksudnya nyanyine iku lho. Makesute piye? Dayo teko, beberno kloso. Oh gak langsung tembel jadah. Ya ora, wong tamune teko, dayo teko tembel jadah. Kaya ngundang pedete ae. Ya wis, kok ngarep. Iso. Oke. Kok ngarep. Ya. Yo. Hei. Asik. Ha oh ah. Ha Hei. Tamune teko. Beberno kloso. Klosone bedak. Tembelan jadah. Jadahe mambu. Ndang dianget. Lah kok diinget? Lah mambu. Jadahe mambu. Lah ya ben kena dipangan, diinget. Dadi nek wis mambu, diinget, kena kena dipangan. Temen ta? Lho, Ucapamu iso ditanggung jawabno? kena apa ae sing mambu diinget kena dipangan. Umpama jangan tewel. Tewel terong. Heeh. Mambu. Heeh. Diinget kena dipangan. Esuk kena ge sarapan. Iya. Jangan keluwe. Keluwe mambu diinget kena dipangan. Pokoknya sing mambu diinget, Kena dipangan. lah nek entut. Udah assalamualaikum salam. Lah sapa ngopeni bekakas ngono kuwi? Lho, lah jare sing mambu diinget kena dipangan. Lho lah nek sampean gelem ngopeni ya ngeten. Tapi lah kena dipangan to? Kena. Lah, carane Golek plastik. Nek wis tus plastik melentuntiren. diuntir. Nek anu ben nglumpuk. Iya. Kok gage golek rawa nang ngeten nang dhuwure. Diinget nang dhuwure. Nek meledos Tor, berarti mateng. mateng. Wis kena dipangan. Aja mbok pangan. Carane Sedoten seruput. Nek kowe geblak berarti gak betah. ini peringisan kok mong jare sing mambu diinget kena dipangan. Kok ini repot tok Peng kon niku. Mambu ya panganan dan nyapa bekakas ngono kok mbok nget. Maksudnya lagune kan ora ngono. Lah piye? Jadahe mambu, pakakno asu. Ora diinget. Ora. Pakakno asu. Pakakno asu. Monggo, Mas. Ayo Ji. Hei, asik. Asik. Dika Indra, Bro. Asik. Yo, asik. Ayo, Bro. Yo. Asik. Ya. Peng tamune teko. Pakakno asu. Entek ya wis asual-suale. Iki kok iso entek sak sual-suale ya apa? Lah ya daya teko pakakno asu. Lah sing ngongkon sampean lho. Maksudnya
iku tiba mburi, ngarep ya biasa. Biasa apa mbok kon makan asu ya gak kesuwen. Maksudnya nek wis ketane mambu iku lho, Bang. Ceweke teko. Pakakno asu. Ndoi asune turu. Gugan. Lho, digugah kon niku. Lah turu gak digugah apa tangi? Ana cewek ayu. Pengen kenal aku. Pancene nekmu. Aku gak iso turu. Dikemplang watu. Syukur. Sapa? Awakmu. Peringisan kaya Rambutnya dawa. nyuwun sewu nih. Mik lo batuk begini suruh karaoke. Tayo. Wong wedok iku nyekel mik wis beda-beda. Iya. Nek penyanyi kondang enek sing ngene. Iya. Kok ta Apa? iki lho deloken Lah apa? nyekel mik kok modele dipasno. Kok dipasno ya apa sih kamu? Kok nyuntunin dhewek. Aku mah lak wis ngomong. Penyanyi tanda nek wis Iya. kulino biasanya nyekel kan ngene. Berarti iku gurung kulino. Kulino Gurung biasa. Delok entah sing kulino iso tokle ngono. Tokle apa sih? Jemberi wong. Aku nyawang lho kok. Berarti iki sik tanda anyaran, sik penyanyi anyaran, perlu pelatihan. Dadi sing ngulangi. Iya toh, masih nyekel sak nyekel ya wis beda. Nek penyanyi sing wis kondang cuma tangan jridi loro tok ngene ae. Wis kondang. Iya sing wis biasa. Nyekele kalas-kalas. Heeh. Ngene wis mapan Iya, suarane. heeh. Enek maneh sing ngene barang, tangan loro. Iki nyuling ta nyekel mik. Delokane gak kulino. Kepengin wedine runtuh, diseneni operator ning gegem cek. Nah, Wala iki gampang bujat mike. lah kok gampang Ya bujat. koslet nyekele kebanteren kenure ucul. Wedine runtuh. Ya toh, Kak. Mbak. Aku tamu bakul wedhus ta. Ika lho nyawange. Lirikan matamu menarik hati. Oh senyumanmu manis sekali. Sehingga membuat aku kudu merkosa. Loh. Lagu apa? Lagu Melayu. Modelmu ngene iku. Semut-semut kecil, aku numpang tanya, apakah di dalam semut itu ada kamu? Oh iya. Seta, kok semut di dalam semut ada kamu lagu Di dalam apa? iku semut. Lagu apa? Lagu semut. Oh niku arek sik belajaran lagu semut-semut tak ya loro. Lah iku seneng nek lho nyawang karo ketok. Nyawang ketip. apa ngene iku? Ketipane kaya wong kate ngajak semayan. Biasa tanda anyaran nih sembarang lagu mesti apal. Masa Tak sopone nganggo lagu ae. jajal ndoki. Gendok cak ayu jenengmu sapa? Asik. Yen tak sawang mindawara sembodra. Tajake lulut. Lilanono aku ngemis tresna. Wong ayu klopo muda leganono. Longsone. Nami kula Mas Musti kula ras sampun daku ditinggal wong lanang. Iki ya rondo katungan pun bisa nanging durung begalan. Kurang ajar nduk bojomu kuwi. Aku bojone.
duwe bojo gak tau dilang. Oh, gak boleh. Lah kita aku doro mek. Oh nyanyi rong tutuk aku mbok gurak ya. Lagumu ku ya apa sih, Bang? Lho, Iso tak gak? lah panis. Sing jajal apa coba ayo. Piye mang? Lho, Lagi eling mbok ujet. Oh, iki kate nanti. Nggih pun. Duwe bojo gak tau dilang. le. Kutoke lho kok iso mbok stop nah. Cengkokmu iku lho ya apa sih, Bang? Lho, masih aku ya pengen didono swara masku. Suarane masmu. Heeh. Ya enak suarane masmu timbang suaramu. Kan ladike to. Lah ya enak masmu. Maksude swara dudu perak kuwi lho. Mas. Dudu perak berarti tembaga. Be. Kurang ajar nduk bojomu kuwi. Duwe bojo gak tau diladeni. Diladeni. Kedawan Diladeni. Senadyan kowe cik rondo gandul-gandul. Lho kok gandul-gandul? Lah rondo apa? Gantungan. Lah ya gantungan gak gandul-gandul. Aku tamu kendat ta. Ah ngono ya kena. Rondo gantungan. Senadyan kowe cik rondo gantungan, aku trimo ngenteni kowe gak katokan. Lho. Nganggo kulot. Ren. Dalem Karepe piye wong wis duwe bojo kok dikongkon pegatan ki piye? Lah mpu lah piye mang kawitane? Seneng nek pegatan. Meneng kok to aku dijak semayan. Serupamu elek. Lho, kok to? Ya apa? Jak tuku kethek. Ya rupamu kok kethek. Lho wis seru kok takok. Ojo pringisan, Po. Lho, kok to? Ya apa? Jak tuku manisan. Budek kupingmu. Budak. Lho, kok to? Ya apa? Jak kulak dedek. Jak apa? Kulak dedek. Ge nyombor awakmu. Aku jaran. Serupane kaya garangan. Lho, kok to? Ya apa? Jak tuku dipan. Nyanyi ra popro. Tau grok-grok kupingmu lho ya. Lho, kok to? Ya apa? Jak tuku jamu. Jamu apa? Jamu galian rapet. Kerapetan ra iso nginceng. Tambok piye, Mas? Lho, kok to? Apa? Piye aku ngomong apa neh? Adu-adu iki. Pan ngomong diambung krungu. Tau omongno kok kabeh kok. Niku ojo pringisan apa? Iku kancane sampean iku ya. Iya iki kanca bolo misanan minduan mentelu. Sampeyan kaya kabeh. Dulur kabeh, Dulur kabeh. Aku lho cara pilihan lurah gak atik merintah. Heeh. Sak Desa desa milik awakmu kabeh. gak mau sitok tok. Paling bojoku tok. Pringisan. Oh, Wis iya, Dik, pringisan. ayo nyanyi dhewe barek aku wis Iya, ya. iya, Rondo Mas. gantungan. Soalnya sampean kan seneng cengkok ndek to. Nggih. Cengkok Mas Gepeng kan kedawan to. Ya kedawan aneh lho cengkok. Lah ya siji ya. Repot. Gak seneng. Repot. Seneng ndek. Seneng sing ndek-ndek aku ora seneng sing dawa-dawa. Krungu kon. Ndek gak wareg. Apa ya enak sing ndek. Oh, ndek gak wareg kok. Delokno iki lho. Aja Gepeng. apa to? Aja ngulang aku tumindak jahat. Lah yo. Kok kon goleki noke. Ayo Angite apa? maju Dik nyanyi barek aku aja karek nyanyi Ya karo aja aku. direken. Aku yo Aku kurang ajar nduk bojomu kuwi. Duwe bojo ora tau diuli. Najan kuwe nduk cintae setengah mati. Wong cak warta ya sanggup ngenteni. Witing tresno Mas saka kulino. Saya suwi aku saya tresno. Aku aja mbok tinggali lunga. Aku
wedhuse ra uman. Lah kok gak uman wedhuse ya, Lah godhong telor dipangan wong loro iki ya. Lah wedhuse? Wedhuse gak uman mangan apa? Oh, berarti sampean mangan godhong telo bare aku. Nggih. Wedhuse Iku wedhuse mangan gak uman. Gak uman. Bapak ya, Dik yo. Alon kok dhisik. Le wedhuse kok rene. Lah iya awakmu wedhuse. Lho, Sing kene mang- wedhus. Heeh. Iki anake wedhus. Pringisan kon niku. Sithik Nyanyi lagu apa? nyanyi sembarang iso ya. Nah, Iso ya. kirimno masyarakat kene Tak lho. kirimno masyarakat Rebulo Nah. sing bengi iki sedekah desa. Nah. Ya ta, Kak. Nggih. Tak badhehi sampean. Nek Badhehi. sampean iso jawab dadi bojoku. Wah, Ngono? Iya, wis to, sampean njaluk apa tak turuti. Ngono. Iya. Temenan ta iki? Iya. Aku njaluk motor, Tak turuti Njaluk pokok iso omah. jawab, tak turuti, Dik. teman sapi, Sapi tak turuti. sepeda. Sepeda tak turuti. Ya. alah, apane tuku sampo sitok ora iso. Ya kaya ngene iki lho, iki Wong wong lanang. lanang iki ya ngene, ora wedhus. Paling ya janji-janji tok. Dik, Ya ora. Bang Iya, Mas. titil seminggu ra prei. sapa? Aku. Iya ya enoke. Wis Dik aja ngatekno Anggite gepeng. sepeda motor dioper. Pokoke awakmu iso mbadek, tak dadekno bojoku njaluk apa tak turuti. Iya wis gampang. Iwak pitik iku sing enak apane? Nah, Iwak pitik. Iwak pitik sing enak apane? Sing enak pupune. Kurang enak. Badheke kaya cah cilik. Jelas sing enak pupune. Ah, padha barek iki. Berarti kon seneng mangan pupu. Kon ya seneng mangan pupu. Seneng lah. Wah, salah. Ya delok Salah. pupune. Suwiwine. Ah, salah. Salah. Suwi. Ayo, Gulu. salah. Dodo. Salah. Katok. Takonono, Dik. Iwak pitik sing enak apane? Apane? Apane Mas sing enak apa pitik? Iwak pitik sing enak lare. Lho lah kok lare? Ah deloken lare pitik runtuh diseret terus kili kuping Kak. Ada. Ada. Lali aku. Kowe enak iso gajer-gajer. Lah. Anake njaluk jajan ora digadekno. Cek penak-penak. Gagal tadi bojone ya. Gak Gagal. iso dadi bojoku. Ganti aku. Ganti aku sik. Ya wes. Iya. Ya wes. Ayo apa sebabe Gelene. salon iki kok banter? Ya diunekno karo operatore kate gak panter dirino ya iri kok Alah trimo badhek ngono cah cilik ya iso. Apa sebabe salon iki kok banter? Mergo mixere api. Ora iso, ora cocok. Ora cocok. Ora cocok. Iso nyalano? Iso benerno. Mergo Apa dibayar. sebabnya salon iki kok penak? Mergo ngarepe tulisane S. Dadine salon. Lah nek S e diguwak gak iso banter. Ya apa? Alon to dhisik. Penak ngono ya ora iso. Serekalan kon niku. Ya, Ayo Dek, kon Dek. Lihani. Ganti aku. Kene rene aku dateng. Alah. Ya kamu ya dibadekan ta? Jejo lah, Nek iso masa kono jawab. dhewe sing iso aku ya iso. Nek aku iso jawab. Ya sak berarti bojoku ora apa-apa. Oke, siap, Ora Bro. kira Nek iso kono jawab. gak iso, dhewek sing iso. Ya Berarti sampeyan bojone- sing dadi bojoku. Oke ACC, tapi nek dadi bojoku tak tukokno bakal rok sing cukup. Ha iki Emang aku gak cukup. rung cukup mbokku. Wis cukup kok. Kurang ngendek ta? Urung lagi dengkule urung. Kurang ndek, nek kurang ngendek tak kethoke neh. Oh, nyapa kate kurang ndek sih tak geluke sih. Oh nakal. Gepeng. Oh, to? Kok peringisan sih kon niku? Dah, Kok iya. iso jawab kok peringisan ngono. Kuwi Jawab lho. jawab sik. Bismillahirrahmanirrahim. Muga-muga aku iso jawab. Aku soalnya kepengin dadi bojomu, Dik. Nek dadi bojone nek gantek aku Cipratono. Leles. Wong ketemu. Rungono ya, rungono. Iya, Dik, iya. Ya. Wong lanang karo wong wedok urip ning donya iki sing digeleki iki apane? Kecil. Apane? Kecil. Apa? Alah, wis ta, Dik. Dadi bojoku, dadi bojoku. Lah sik jawab dhisik kok Wong lanang wedok urip di alam donya ki sing digeleki mesti Apane? urip sing bahagia, bojo sing ganteng, nyambut gawe cukup, dadi rumah tangga sing sakinah, mawadah, warahmah. Ora iso. Ora Kakean. iso. Salah. Salah ora iso. Sampean apa Mas? Kakean Jawab apa Mas? jawaban. Wong urip nang alam donya lanang wedok sing digoleki. Apa? Panjang umur.
Ya ora iso. Ora iso, salah. Nek bocah cilik ya iso ngono padha karo sampean. Goleki salon. Lah panjok salon. Lah nek ese ilang. Ese ilang ya di Alon tadi sik. Ku tak jotos sak kapok kon ku. Wong urip nduk alam donya iki sing digeleki enak lan kepenak. Gak ero to? Salah. Salah. Iso nyalano? Ya salah ya iso benerno Saiki rek. nyuwun Oh sewu. jawabane dudu iku. Nyuwun sewu. Pengen roh? wong urip nang alam donya lanang wedok sing digoleki apa? Ayo. Pengen roh? Iya. Sing digeleki ngono bolongan. Assalamualaikum salam. Lho bener iku bolongan. Gak wani nyidik aku. Wani ya paling aku. Ayo pikir to. Sing temen dipikir. Paling wani aku nyidik. Bolongan. Wong lanang wedok nang alam donya iki sing wong urip iki sing digeleki Bolongan. Wong wedok kok ngomongno bolongan. Duh, dikandani. Saman mangan geleki bahagia to? iya Orang ngira sampean masih tuku omah gede, gedung magrong-magrong. Omahe gak ono lawange, ora iso mlebu nek ora ono bolongane. Bener? Buntu. Bener ta ora? iya Nek omahe iki kuwaca tok nang glik nang jerone kaya kerupuk nang jero lodong. Lah iso. tapi lah tetep bolong Bolong. Sampean tuku motor, ora ono pintune. 100 juta Ora ono pintune nek mlebu piye nek ora bolong. iya Dikepruki ya seneni karo bakul. Sampean duwe bojo ayu to, jering geleki setia. Duwe bojo ayu, sing sampean geleki apane? Dirimu bolongan. Noke kalau sing ngerono. Iko sing paham kok. Aku noke apa aku arung tau. Iya iya. Wong aku rung tau kok diulang nok-nok ya. Aku lho umurku cek 17 kurang. Bener ta lah sing digeleki apane? Lah kok bolongane? Ha menungso apa bolong? ya bolong Ya bolong. meripat Kok pira Dik? iso? Loro bolong Loro bolong. ngomong gak bolong berarti tertutup gak iso Iso. nguasno Iya. Bolongane menungso pira? Songo, aku loro. iya songo ya Dik ya Songo. bener cocok berarti Songo. kan padha mbek aku Iya, iya, padha. meripat loro Loro. kuping loro Loro. berarti Papat. tambah irung Loro. tambah lesan Siji. nah pitu to Pitu. nah sing loro Sing loro. Ayo, iki sing loro ndi? iki Eh. barek iki Sing Aja delok. dicekil, gak ada Sing dicekil. gak apa-apa lho cek transparan Oh ngono. iya Heeh. sing loro ndi? iki Sing delok aku paham lah gak aku. lah apa kadek ndelok Lho, sing loro nang kono. ya sing loro iki barek Wolu. iki Songo. songo to Wedok ya. Oh, gak iya sido. songo Gak ketok sido, ya gak songo ya sido. Dek ya Wedok ya songo. songo ya Dek Songo. Siji loro telu Telu, papat papat, lima lima, enam enem, pitu. pitu wolu songo Wolu songo. nah songo Wolu songo. wolu mbaduk songo mbanang. Ora iso. lho kok iso gak iso Nek- songo ya Dek ya Songo. aku ya songo sampean Songo. songo Gak iso. Lah kok iso? Bukto songo. eh Nek cah wedok iki 11. songo 11 kok akeh. songo ya Dek ya Bolongan dia 11 Songo. gitu. Ya songo lah. 11 lah. lah sing loro ndi ayo Lah kuwi meng banang mbaduk songo. Nah, songo. Lah nek tambah situ loro gak 11. Lah nek gak bolong iso kowe ngemiki dlondongmu. Iya, iya. Iya ya. Alah ngono kene gak digerajahi ya ora ro. Iya, iya. dadi nek wong wedok bolongane Songo. Loh, lah ya songo. songo Songo, ayo wong bener. wedok ya songo wong lanang ya songo Lah sing nyusul loro meng. sapa Sak anake nyusul. Kok nyusul? Iso ngemiki nenek kowe gak mbok mie apa dimiki Gu ta Warta? oh berarti nek wong wedok 11 11. wah ya ngono Wis ro ta durung nek rong ro ta dilungno. Lagi ero aku, lagi ero. Wes, seru, lagi ero aku, Mas. Wis Wes. nek gurung ro ngono adus hitungan. peringisan ngono Wes. Hitunge nang banter adukno 1 2 3 4 5 tanggamu kemeruyuk. paling badekane ya situk iku tok alah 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 Badekku paling ya situk iku paling tok paling situk alah alah tok. kate apa maneh jajal kon Lho nek badekanku ki wake, Mas. lho ijik ta Ijik ta? Eh, Ayo sing jajal pengen pengen ro tak badeke. Ayo. Ki. Iki ono maneh ki soal bolongan maneh ya, Mas. lho Gak seneng ngamuk mbedhi bolongan. Mancing perkara. Ya ora kok senenganku acene bolongan kok. Tak badheki rungono. nah
Sing tuku goleki bolongane. Sing adol nutupi bolongane. Nah, ro aku. Apa? Pinggir klubuk. Apa ge? Apa ge kok pinggir klubuk? Apa ge pengen? Alas. Wah, yo gak iso. Wong alas kok iso. Anjing alas anjing didol ditutupi bolong dipageri ngono ta. Ya ora mungkin salah. Iku ngono wong dodol manuk. Ora iso wong sing tuku golek bolongan. Ambek salah ya gone manuke ucul lak gak iso dituku. Wis salah pindho. Kanjeng manuk-manuk barang. Sing tuku Salah. nutupi bolongane. Sing dodol nutupi kok. Oh, sing dodol Sing tuku iki ngeleki bolongane. Sing tuku ngeleki bolongane. Wah, Sing dodol tambah nutupi. Sing dodol iki nutupi ngono lho. Kae kuwi lho sulak nang pengen payu kagak kok ditutup. Ayo dijawab sik tak aja nyerah sik, masalah. Kok kurang pinter-pinter. Piye? Katok-katok, Dik. Iso nyalano? Ya iso lah, wong aku ya ora jawabane kok ya iso lah. Tetep iso benerno. Sing tuku ngeleki bolongane. Goleki bolongane. Sing dodol nutupi bolongane. Apa? Ayo coba. Apa? Iku ngono uang dodol rombengan. Lah kok rombengan? Ya iya rombengan nek ana sing bolong ditutupi karo sing dodol bolongane. Heeh. Iki lho Mas. Mas tumbas sarung lho ditutupi. Mas iki lho Mas klambi sing bolong tutupi rombengane. Utuh Mas, utuh. Utuh Mas. Lho ya utuh api lho bener. Bener. Bolongane tutupi. Ditutupi. Iya Mas. Lah sing tuku Ngeleki bolongane. golek ra percaya. Lah nek ditutupine bolonge sak mrica. Heeh. Lah nek bolongane sakmene ae piye? Tutupi dase ambek dase. Ora iso ta ngono kok pengen dadi bojoku ya ora iso. Ya wis Dik, berarti aku ngakoni salah. Berarti aku ngakoni kalah karo Ya sampean. kalah ora iso. Iya. Kurang pinter Jan. Ayo jajan apa sing gak kena dipilih? Lho, Jajan mlempem. Gak iso dikena dipilih. Jajan. Recek. Jajan ora didol. Gak dikena dipilih. jajan apa? Katok. Jajan sing gak kena dipilih. Jajan apa? Ayo coba. Katok. Katok. Aku yo katok. Lho. Lah jawabane? Jawabane jajan karek sitok ndil. Nah, yo karek sitok ora apa dipilih mbok nang dimplok. Ja. Oh niku iso ngono tok. Wis Dik, aja gatekno gepeng, ya. Awak dhewe ayo syukur alhamdulillah. Ya. Ayo mohon doa restu karo masyarakat kene, muga-muga sedekah tahun iki diparingi rezeki sing barokah. Amin. Mari nyelameti desane masyarakate sak perangkate, bapak panitia juga diparingi panjang umur, Amin. tambah akeh rezekine, adoh bilaine. Allahumma Amin ya rabbal Amin ya rabbal Iki alamin. enek pamundhut. Nah, iki iya Dik. Siapa sih mundut? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Cak Warto dan Cak Celeng. Celeng nyerondol dengkulmu. Kon iki lak mesti to kon niku. Kancane delon celeng. Dirungokno karo radio ora pantes. Gepeng. Iki mohon dilayani gending atau lagu pamundhut saking Bapak Edeni Ngraman. Oh, Pak Edeni ta? Iya. Gending menika kula kitunaken panjenenganipun Bapak Dandi. Nah, Pak Dandi. Pak Dandi sing wonten Rembulo. Rebulo. Nyuwun gending sinden sing lemu glinuk-glinuk kenek digawe jamu karo Pak Edani. Kane sing lemu Pak Deni wis kencing manis. Saiki wis kuru. Berarti gendinge iki dikirimno nggone Pak Dandi. Pak Dandi. Sing alamate daleme kene, sing bengi iki nyelameti desane. Ngono. Pengirime saka nggone Pak Deni. Heeh. Nah, Ngraman. Ngraman. Ya. Gendinge kangen bojo. Wah iya, kangen bojo rumah tanggane ben tentrem. Iya, kangen Mergo lunga bojo. sawaya-waya nek kangen bojo wis ratu mindak Allah. Ya iya to, Pe. Wong Graman senengane kok kangen bojo. Ya iya to, Dik. Iki jenenge sing rumah tangga sing sakinah mawaddah Mawaddah warahmah. Bedane nek seneng gendaan ki entek-enteki. Nah, iki lho sing wis biasa, Dik. Sing wis biasa gendaan. Iya, pokok kangen bojo mbek gendaan bedane nek kangen bojo iso awet. Awet. Nek kangen gendaan entek-enteki. Entek-enteki. Mbakku ku lho panen. Heeh. Duwike ya amblas. Jagung. Jagung panen sing dikekno bojone mok 2 kintal. Lah sing 5 ton Nang gendaan.
Sapa iku? Aku dhewe. Ya wis, nek ngaku ngene apa enak ta, Dik? Ayo disampaikno gendinge kangen bojo kagem marga masyarakat Rembulo. Rembulo. Ayo Mas, kangen bojone yo. Kangen bojone, Bro. Ibu-ibu PKK sugeng midhangetaken. Ye, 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 ye. Indra, Bro. Suaramu kelingan manis Reridu, Bro. Gawe loro rasa nambahi kangene ati. Ayo yo panglipurku mung nyawang foto kaya ngene rasane kangen bojo. Aduh cocok jene kangen bojo iku luar biasa kok. Adem dadi ilang, dadine dadi anget, panas ya dadi ilang, dadine dadi adem. Iya. Mulane kuwi mangkangen bojo. Cak Gepeng? Iya. Acarane campur sari di Kaindra ya diakhiri sakmene ae. Tak kira wis cukup iki jam 1:05. Iya. Mbok menawa nek kekurangan lan kesalahane wajib njaluk pangapura. Aja lali, ayo matur suwun karo panjenenganipun warga masyarakat Rembulo sing bengi iki nyelameti bumine, sing dikoordinir karo panjenenganipun Bapak Panitia ya Tegak sing ngordinir acara iki. Ya wis muga-muga mari nyelameti desane, mari nyelameti desane, bumine, masyarakat kuwabeh diparingi panjang umur, tambah akeh rezekine, adoh bilaine. Allahumma amin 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 ya rabbal alamin. Awak dhewe sadurunge undur diri, ayo mohon doa restu muga-muga awak dhewe pulang dari sini sampai teko rumah gak ada halangan suatu pun. Amin. Amin. Amin amin. Tak ngono to Cak Gepeng. Iya, ayo diakhiri idina siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.